Assalamualaikum Mas Hadi. Iki arek Joy. Assalamualaikum, aku Jawa sangka Suriname, mbakku sangka Jawa biyen. Brene nek Suriname karo kapal iku Digawa Londo. digawa Londo rene. Nandur. Nah, nandur tak omongi piye kabare pertanian ning Blora ngono. Mas Hadi, kancaku jenenge Mas Hadi. Oh, Mas Hadi. Mas Hadi. Piye pertanian ning Blora, Mas? Oh, Mas apa? Mas Hadi. Oh, Mas Hadi. Selamat Idul Fitri. Apa? Minal aidin wal faidin. Minal aidin wal faidin. Mohon maaf lahir. Mohon maaf lahir batin. Bahasa Indonesia iki. Ya, bahasa Indonesia. Iki basa Jawa nih. Mas Hadi piye kabare pertanian ning Blora? Mas Hadi piye kabare pertanian Ning Blora. Blora. Oke. Mas Hadi. Aku nyuwun maaf ya, Jawaku ora 100% ya. Aku nyuwun maaf. Ora apa-apa. Aku ngomongnya soalnya Londo, ngomong Dutch. Ya aku tukang ngomong Londo. Dutch iku bahasa nasional in Suriname. Nang Suriname. Iya. Tapi bahasa Inggris pinter ya juga ya. Iya, Inggris ya. Inggris iso. Ya, kita kirim koncoku iki Mas. Ya, apik. Ya.